sholli ala rasul Muhammadin sirril aula wal anbiya wal mursalin nal dzurriyyat man awala. Sira lahir ana donya ora nggawa apa-apa, ora ngerti apa-apa, mbok ya padha rumangsanono. Aja neka-neka yen pengen mulya mbok ya sing prasaja. Urip ning donya aja neka-neka yen pengen mulya mbok ya sing prasaja. Iman kunde ana amal soleh lakonono nganti tumeka uncate nyawa nira. Sira lahir ana donya ora nggawa apa-apa, ora ngerti apa-apa, mbok ya padha rumangsanono. Aja neka-neka yen pengen mulya mbok ya sing prasaja. Urip ning donya aja neka-neka yen pengen mulya mbok ya sing
konde lono amal soleh lakonono nganti tumeka puncake nyawa nira